grogi. Lah saat niki ajeng ndagel apa nyanyi? Nyanyi. Ayo. Masih bersama BAP Production pimpinan Mas Bagas Dugong. Jare Pak No. Oh Pak No, yo kuwi mau yo padha wae. Oh Pak No itu Mas Bagas. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong karo aku sineksen lintang rembulan jarene tresna mumung kanggo as. Oh lha kok iso ngono iki? Wis nganti pitung ketiga Angin sliramu ora kirim warta. Bareng saiki apa Mas? bareng saiki wis mulya terus piye? kowe malah gandeng priya liya. Bisa dinaikin gak ya? Naik 2. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku mung tulus suci ambo padha malah kok blenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo seliranya. Seliranya bukan seliramu sayang. Baik nadan napot seneng ati ananging beni ora iso duwe. Asik. Kamu gak bukan lilo atiku wis lilo senadyan batin bareng saiki wis mulya mergo aku wis kebacut cuek wis ora payu ora payu sing menang aku berarti. yoi ini aku jangan di kamera Mas, aku anti kamera Mas. Takut viral. Olah boten lho virale karo aku ra apa aku wis viral Mas. Digoplo bang, digoplo bang. Apa ora kelingan sumpah janji mumong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresna mumung kanggo aku wis nganti pitung ketiga kowe yuk tos bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyenon apa Mas Tri ora nyana ora ngira kowe taline asmara tresnaku mung tulus suci rambut coba malah kok blenjani.
seliranya bukan seliramu. Nadyan napot jroning ati nanging aku ora iso duweni lilo atiku wis lilo senadyan batin bukan loro-loro nanging aku ora guwa mergo apa mergo aku wis kebacut cinta tenane